Bismillahirrahmanirrahim. Wal ikhlasu utawi kan aran ikhlas fil amali ing dalem amal lillahi Allah Ta'ala iku qala dawuh sapa Al-Ghazali Imam Ghazali. Wal ikhlasu utawi ikhlas wa ayakuna yaiku yen to ana apa gurdu sejone man iku mahdhur taqarrubi murni peparek ila Allah maring Allah Ta'ala. Falau nama mengkolamun turu sapa man masalah umpamane hatta yuriha sehingga menakake sapa man nafsahu ing awak dhewe liyan taqwa karena kekuatan takwa liyan taqwa karena takwa Allah ibadah diingatasi ibadah ba'dahu ing dalem saksi nama kana mengkono nauhu turune man iku ibadah wakana lan ono iklahu kedriman apa darajatun muhsina derajate golongan yang kang podo ikhlas fihi ing dalem nama ingkang dipun paradianani ikhlas di dalam amal karena Allah Ta'ala niku menurut Imam Al-Ghazali yang dinamakan ikhlas itu adalah niat seseorang apapun yang dilakukannya, amal apapun yang dilakukan niki tujuannya murni hanya mendekat kepada Allah Ta'ala. Boten enten sing pingin surga, boten enten sing pingin pahala, tapi murni karena mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Dan ini digambarkan kali Imam Ghazali, andaikan seseorang itu tidur tilem niki tujuane ben awake niki enteng, ben awake niki penak lek dijak ibadah. Kados umpamane ingin sholat dalu tilem piye, kados umpamane sholat dalu tilem piye. Nah, tilem sing kados ngeten niki diarani ibadah. Dan orang yang melakukan hal niki sudah termasuk derajat golongan yang sing ikhlas. Derajat golongan yang sing ikhlas. Niki lek turune diniati ben kok lek napa namine ibadah ben. Wa man utawi sapane wong laisa kang ora ana iku kadhalika kaya mengkono nama masalah babul ikhlas mongko utawi lawan ikhlas
fil amali ing dalem pira-pira amal iku masdudun den buntoni alaihi ing atase illa ala muturi angin ing atase longko. Lajeng lek umpamane enten tidak seperti itu, dalam arti tidak seperti itu, umpamane ibadah boten krana takor kepada Allah Ta'ala, tidurnya niki niati ben boten ngentengno ibadah, maka ikhlasin iki dituntut. Ikhlasin itu dalam arti diragukan keikhlasan. Andekan ada itu adalah langka sekali, sangat langka sekali. Terus umumnya manusia, tiang niki nek turu di keranten ngantuk, boten keranten diniati, boten keranten ben-benak ibadah. Nah niki umpama diniat ibadah niki langkung saya, dan memang seharusnya kados boten niku seharusnya. Wal ikhlasu utawi ikhlas iku yudadu melawani ing ikhlas apa al-israfu nyebutake. Apa al-israfu nyebutake. Kebalikan dari ikhlas niku adalah menyebutkan. Maksudnya adalah ketika kita ibadah, nglampahi sholat, nglampahi puasa, maca Quran lan tuni atau amal apapun, niki tujuannya bukan takor ilafah, tapi karena hal yang lainnya. Niki berarti sampun diarani isra pun diamal diarani menyebutkan tujuan. Terus Allah Ta'ala niki sesuai kali sing diangen karo makhluk, sesuai kali sing diangen kali hamba. Ketika kita niki niat niki mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, murni karena mendekatkan diri, maka Allah Ta'ala akan mendekat pada kita. Ketika awal dhewe niki celak kali pengiran, maka apapun yang kita butuhkan niki awake dhewe diremehi Gusti Allah Ta'ala sampun memenuhi kebutuhan awake dhewe. Tapi lek umpamane kita niku mengharapkan pahala, mengharapkan surga, mengharapkan kebaikan dan lain sebagainya, maka sing dijaluk kali hamba itulah yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Tapi dari mesti cedek kalau mesti Allah. Padahal andaikan cedek ini lebih istimewa. Wakat mawadawan tumakro fil khobari ing dalam hadis An-Nawawiyah sak temani wong kang pamer iku yud'a dan undang sapa iku yud'a dan undang sapa Yaumal kiamat ing dalem dina kiamat bi arba'in asami kelawan papat dina yang mura'iu he wong kang pamer, yang mukhatibu he wong kang akusi, yang musyrik he wong kang nyebutake, yang kafir he wong kafir. Intah wis tutup apa keterangane Imam Ghazali. Dan mereka golongan tiang-tiang sing pamer ibadah sing tujuan dunia, atau tiang-tiang sing ibadah niki boten rukun ternyata niku enek pameri, maka kelak di hari kiamat niki dipanggil dengan 4 julukan. Yang muraki wahai orang-orang sing senengane pamer. Terus pas yaumul hisab niki kali malaikat diabsen niki sing diceluk boten jenenge tapi julukan. Yang mukhadi wong kang ngapusi ibadah selama niki boten keranten Allah Ta'ala, tapi karena ben dilem diangkat.
yang musyriku hei wong sing nyekutokake ibadah iki boten krana pangeran tapi karena hal-hal sing bangsa duniawi atau bangsa napa namine pingin surga terhindar dari neraka dan lain sebagainya. Ya kafir dan dijuluki juga dengan ya kafir, ya ini tiang sing kafir. Kerana nopo pangerane boten Gusti Allah Taala malih, tapi pangerane adalah tujuannya. Pangerane adalah tujuan. Iki napa namine nasibe tiang sing boten ikhlas. Wa qala lam jamu sapa sahibu syarhil wasiat. Pengarani sarah wasiat Nabi. Wa kamalu maqamul ikhlasi utawi sampurnoni panggonan ikhlas iku yahsulu hasil bisyuhudil abdi kelawan oleh ningali kawula anna amalah ing saktemene amal abad as-sholihah kang bagus iku makhlukun dadi makhluk Allah Ta'ala, dadi makhluk lillahi krana Allah Ta'ala ala sabil yakini ing atase dalam yakin laisa kan ora ana lahu kedue abad minhu saking amal siwa nisbat taklifi sakliyane nisbat keperden fakot halibun lajeng selanjutnya tempat ikhlas yang sempurna itu sing ono yaitu ten atine seorang hamba niki mempunyai anggapan bahwasannya amal-amal sing apik niki memasuki Gusti Allah Ta'ala dengan yakin, dengan keyakinan ibadah sing saged niku memasuki pangeran sing dianugerahkan oleh Allah Ta'ala kepada kita. Terus mempunyai anggapan bahwasannya kita bisa melakukan jamaah ibadah, maca Quran dan lain sebagainya, pokoknya sing bangsane amal soleh niki murni karena anugerah Allah Ta'ala. Lek mboten enten anugerah pangeran ora bakal iso. Cara ini iki bener-bener sing diarani ikhlas. Laisa lahu minhu siwa nisbatit taklifi faqat. Dan bukan karena tuntutan. Bukan karena tuntutan dalam arti oh aku seorang hamba berarti aku kudu ibadah. Betul-betul ini. Oh aku seorang hamba, aku wong Islam berarti aku kudu nglakoni salat 5 waktu. Nah, lek sing enten kudu nglakoni salat 5 waktu niki berarti tasih dereng ikhlas. Jadi sing diarani ikhlas menurut Sofi Syarhil Wasiat niki sing duwe cara kitab wasiat Mustafa niki adalah ini menganggap bahwa apapun yang kita lakukan sing enten hubungannya dengan amal soleh niki adalah anugerah dari Allah Ta'ala, bukan sebagai tuntutan Gusti Allah. Kan tiap Islam itu dituntut melakukan sholat 5 waktu, itu dituntut. Ketika awak itu merasa sholat 5 waktu ini tuntutan, maka niki diarani sanes ikhlas. Terus ya nopo, nggih pun pokoke dilakoni lillahi ta'ala taqarrub kepada Allah Ta'ala. Wa man utawi sapane iku syahidan yakseni sapa amalahu ing amalin khalqan ing dadake makhluk lillahi karena Allah Ta'ala ala sabil yakini ing ngatasi dalam yakin lam yutlaq mongko ora den suprih sepoman alaihi ing ngatasi amal sawaban ing ganjaran walam takruhu lan ora nekani ing amal apa afatul amali konco boyoni amal asalasa ikang wahia utawi salasa iku arya kuya wal kibaru lan kemudi wal ujub lan ujub
Lajeng siapapun sing merasa bahwa amal solehnya ini adalah makhluk Allah Ta'ala, dengan keyakinan, dengan benar-benar yakin, merasa bahwa amal soleh ini adalah anugerah dari Allah Ta'ala yang diberikan kepada kita, maka mereka boten bakal arep ganjaran. Mereka boten bakal arep ganjaran, boten bakal arep surga, boten bakal arep terhindar dari neraka. Dan mereka niki bakal aman dari cacate amal sing jumlahe enten 3. Yaiku riya. Mereka akan terhindar dari riya, akan terhindar dari gumedhe dari orang ini sombong, dan juga akan terhindar dari sifat ujub, sifat merasa lebih baik dari yang lainnya. Nah, amal bukan ini sing kadang-kadang ngeriwui ibadah kita. Kadang-kadang ketika awal itu kita tarawih paling sregep umpamanya jamaah paling sregep di bulan Ramadan niki lek awal itu berganjaran. Kan biasanya enten hadis malam Ramadan hari pertama mendapatkan ini, mendapatkan ini, terus malam selikur mendapatkan ini, terus awal itu berhal-hal seperti itu, maka makin mesti ngeten iki, mesti ada penyakit iki. Oh, aku wis nglakoni malam selikur aku wis iso traweh. Nah, bahasa kata-kata wis iso traweh niki mulai muncul penyakit namanya riya. Terus matur-matur kibar ini sombong dan juga ujub. Jadi terus tuntutannya apa? Tuntutannya oleh pahala kabeh, ora ya kabeh, sing penting krana iki Ramadan aku tak nglakoni sesuai kemampuan. Akhirnya lek saged ngeten iki, maksudnya saged lillahi ta'ala, taqarrub kepada Allah Ta'ala, maka cara kasarane pun boten arep Lailatul Qadar. Lailatul Qadar niku umpamane oleh niku terus dadine napa oleh napa. Boten enten angen-angen sampai niku akhir. Iki cara anu iki napa namine pemikiran ujug ora. Pemikiran ujug. Jadi wis boten angen-angen Lailatul Qadar. Andaikan kita dapat Lailatul Qadar, awak dhewe ibadahi di ajeng Allah. Berarti kira-kira oleh Lailatul Qadar boten. Nah, terus apa? Umpamane enten tiyang sinau musyawarah di malam Lailatul Qadar utawa ziarah di malam-malam Ramadan, niki juga termasuk bisa jadi asal Lailatul Qadar. Asline ngoten asline. Tapi kalau kita kejar Lailatul Qadar itu boten bakal ketemu. Dan kita ibadahi boten krana Allah Ta'ala malih, boten krana taqarrub malih, tapi krana Lailatul Qadar. Salah satu misal umpamane dahusan, wis aku rasa-rasan sholat, aku tak dahusan ae karo kanca-kanca. Dahusan itu nggih sing jagongan, ambil dahusan sampai kadang-kadang umpamane sampai subuh lalu menjelang sahur. Loh, Lailatul Qadar itu milih boten golek wong sing salat tok, tapi sing dahusan iki mau sinten ngertos asal Lailatul Qadar. Boten asal Lailatul Qadar. Niki lek wis boten arep pahala. Niki lek pun nganggep bahwasanya apapun yang kita lakukan, amal apapun yang kita lakukan, ini adalah makhluk Gusti Allah Ta'ala. Amal apapun yang kita lakukan adalah anugerah Gusti Allah. Nah, nancetno napa pemahaman sing koyo ngeten iki arti iki sing perlu latihan. Napa saged bisa, tapi perlu latihan. Niki mangke saged luas. Maksudnya luas itu akhirnya apa yang kita lakukan sehari-hari, entah niku bekerja, entah niku film, masak,
kerja bakti dan lain sebagainya, niki isinya ibadah sebenarnya. Karena kita menyadari bahwa kita ini hanyalah seorang makhluk sing ora duwe daya napa-napa, tanpa anugerah pangeran, tanpa maghfirah pangeran, tanpa rahmat pangeran, kita tidak bisa napa-napa. Nah, perasaan sing kaya ngeten iki sing perlu kita latih, kita latih ben amali awake dhewe niki cara kasarane dianggap kaya barang sing boten kangge, mesti buat sak penting cara kasarane. Niki mati derek, mati ikhlas niki terusaken malih. Enten tiyang salat, niki contoh niki, enten tiyang salat. Terus mati-mati sing setunggal enten tiyang sing sinau, jika wis ngaji ngeten niki. Niki pentingan pundi. Terus mati-mati nilai ibadah dhuwuran pundi. Nah niki mati enten. Tapi orang ini jarang dikaji, jarang sama. Akhirnya ketika makin ketemu, maka boten enten istilah nyalahkan tiyang sing boten sholat, boten enten nyalahkan tiyang sing boten ibadah. Karena napa kados sinau napa malih kajian agama niki lebih memantapkan dalam ibadah. Dalam ibadah mulani enten hadis sing jenengan mungkin sering mireng critani, enten tiyang salat ahli ibadah, ahli ibadah niku salat, terus manten-manten enten tiyang sing ngerti fikih niki ilmu. Setan pun boten maninggal. Jenengan kan mesti sering niki. Karena apa? Karena sing ilmu niki mau ngerti ilmu niki. Sing ahli ibadah boten ngerti ilmu. Nah, niki tingkat ikhlas dhuwuran pundi? Cara kasarane mangke enten niku cara tingkatan ikhlas sebetulnya karo-karuan niki hanya sekilas. Ini apa yang kita lakukan, amal soleh yang kita lakukan niki harus kita anggap niki mung anugerah pangeran semata, bukan karena kita, bukan karena kemampuan kita, tapi murni anugerah pangeran. Binjing dan akhirat niki bakal kita ngerti awak ibadah karena sapa, kula keranten pahala, kula keranten ingin mlebu surga. Ini justru malah dilebetaken neraka. Malah dilebetaken neraka. Tapi lek umpamane jawaban kita, awakmu ibadah karena sapa? Kula arep-arep rahmat jenengan Gusti. Niki justru malah diselamatkan dugi neraka, malah dilebetaken surga. Karena apa? Karena kita niki menganggap bahwa kita niki hanyalah seorang hamba sing boten gadah napa-napa, boten gadah napa-napa sama sekali. Tenaga, nyawa, terus manut ilmu tentang ibadah niki kabeh anugerah Gusti Allah. Umpamane suwehat ora ngaten menawa ini utek iki akan diitik, betul salate sedhiru kabeh kan ngoten. Jadi kabeh itu adalah anugerah Allah Taala. Nah, nya sakitnya dari kaya niki mangke awake dhewe saged nyampe pada ikhlas. Lek pun sampai pada ikhlas, mangke sampai paling pada ihsan. Mangke pun sampai pada ihsan, mangke termasuk golongan tiang-tiang sing atine Islam. Tiang-tiang sing atine Islam. Sing diarani qalbun salim. Lek pun qalbun salim, nah insyaallah awake dhewe bijing boleh kali golongane para wali, golongane para nabi lan wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi barokah manfaat. Al-Fatihah. Isinya terlalu bagus. Belum bisa mengawal. Berarti kita belum ada apa-apa. Kita tingkatannya saat ini itu masih belajar. Masih belajar, belum bisa. Kirim sakit total masih belajar. Terus harus belajar mulai. Bahasanya Kanjeng Nabi belajar itu sampai liang lahat. Ini salah satunya kados ngeten iki.
Sami dikak di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.